Bismillahirrahmanirrahim wa akhrajal bazar nggih. Bismillahirrahmanirrahim wa akhrajal bazar wa ghairu haditha khusnus sauti zinatul Quran. Khusus nauti utai baguse swara iku zinatul Quran dadi pepaise Quran. Wa fihi wa fi khusnus sauti ahaditsu utai boro-boro hadits sahihatun an sahih kathiratun ing akeh. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana sapa wong hasanah sauti iku apik swarane. Hasanah mongko meksa mbagusna sapa wong hu ing sotahu mastato'a ing apa ae sing mampu sapa wong. Bihaitsu la yakhruju sikiran ora metu sapa wong ila hadits tamtid maring batas sing nglengkok-nglengkokno wal guna ilan kaya batas-batas kaya nyanyi. Lima krana perkara jagang teka umpama fil hadis ing dalam hadis ikra'ul Qur'an. Ikra'u maca sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an biluhunil Arabi kelawan tradisi lahene wong Arab. Lahen itu mriki maknane napa nada-nadane wong Arab wa aswatihe lan suara-suarane wong Arab. Wa iyyakum lan wadiya sira kabeh waluhuna ahli kitaben lan ing nadane ahli kitab loro wa ahli fiski lan luhuna ahli fiski. Nadane wong-wong fasik. Fa innahum ka satemene kelakuan saji u bakal teko sapa aku amun pira-pira kaum. Yuraji'una bil Qur'an kang gawe tarjek. Maca Qur'an bulan baleni sapa aku am bil Qur'an iklan Qur'an. Terji al-hunai kaya oleh bulan baleni lagu waruhbaniyatilan kependetaan. Lai jawi surang liwati apa Qur'an hana jiruhum ing kerongkongan, piro-piro kerongkongane wong akeh. Maftunatun, utai mengkono-mengkono kabeh iku ingkang din fitnah apa kulubum. Atau maftunatan ingkang din fitnah apa kulubum atine wong akeh. Wa kulubumanan atine wong yujibu kang gawon ing wong akeh apa sya'nuhum tingkai wong akeh. Akhru jahut tobroni wal bihagi. Nggih kula terangno masalah swara apik. Banyak ulama sing nganggep hadis iki ku makhluk napa? Makhluk, makhluk walian napa? Nak cara kula nggih setuju, makhluk itu walian. Walian ngeten. Suaramu itu suaramu, cangkemmu itu. Nggo nyanyi tahu, nggo ngrasani ser, nggo ndobos sering, nggo mlepuk sering, nggo bodoni wong sering banget. Nggo ngakali bojo sering. Bedino. Lah cangkem koyo kowe iku kan wis biasa kotor. Lah iku paisi sekali-kali mbok wacakno. Dadi aizayinu aswatakum bil Qur'an. Ora kok zayinul Qur'an bi aswatiku. Dong ya. Suaramu lho suaramu, utekmu barang itu. Kowe sering gak utekem mikir mesum? Sering. Tangkemmu ngomong mesum. Lah ngono iku cara ketok iku sampah. Bukti ning ngrasani wae umpama ketok ayu sibu ahadukum ayyakula hama akhihi maita. Jadi tangkemmu sering gumangan badha. Lah ben ketok islami saiki digo maca. Dari saiki kowe ngombe misik. Dong ya, mangel tuh menerang mulu. Ora kok kudu maca Quran suarane apik. Ribet napa? Ribet. Nang apik iku mulo kula bolak-balik ngomong. Apik iku selerane kuping. Quran iku hujah, hujah iku selerane akal, napa? Nek kowe dhisikno kuping berarti rapati dia akal. Angel tuh menerang. Monggo ya mriku jajar ya mriku lho. Mbah Al-Jufri mbah Al-Kafi. Sepuh Al-Jufri. Oh, ngandani kok. Ibu Al-Dudu lek pinggirmu itu. Ngopi ale lek ya. Nak kono Al-Ghair. Apa? Al-Fakir. Afkarul. Asakir. Asakir. Saunulimu. Alhamdulillah. Iki tanggal pira Desember loro ya? Dari Desember corong Jawa gedene sumber. Mana udan terus. Wong Jawa iku penak Desember. Nah terang meneh. Mboten iki niati tak korup ning apa nggih Jumat akhir ku keramat. Di kowe digawe ku Jumat akhir. Napa? Mantek mesurup terus pengiran gak iku. Mulai kowe digawe wis polah napa? Jadi disebul dikei nyawa. Nyawa lagi dok dodo wis kepengin melayu. Akhirnya Pangeran didhawuhi khuliqal insanu min ajal.
tapi polamu jadi keramat. Umpama pasti kok kowe tengok-tengok nyawa iku ndas sampai sikil, jadi kena diketok sikilmu mati. Baru kae dok-dok sikil runtuk nyawa, ngene diketok cek urip. Jadi pangeran niku delok nek hadis-hadis kutsi ku. Ya tak baleni manusa iku ditiup nyawa, ndas dodok iku cek entuk kebagian nyawa. Mestine mbek pangeran niku kabeh dikeki nyawa. Tapi nyawa lagi dok-dok wis gebres kepen melayu. Boleh apa ya ora roh wis kepen melayu. Ora roh lho. Maksudnya boleh babon, boleh duit, macam-macam. Akhirnya nyawa itu raduk nopo sikil. Umpah modok sikil, itu ya rodok nyoro. Kan ada ketok sikilmu, mati. Mereka ada nyawane. Baru karena ada nyawane, sikilmu disem urip. Itu cerita. Tidak ada balenin. Orang itu rumah tenang. Misalnya kayak wong alim dia akal atau orang alim banget ya sebagai rondo, rondo alim ya rondo error rondo, rondo. Terus kerungu ayat ini misal, kerungu tenan. Kul aroaitum matad'una min dunillah aruni mada khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawati tuni terus itu ni bi kitabin tokiha. Jubair bin Mut'im kulon bolak-balik cerita ini. Jubair bin Mut'im itu orang kafir, pinter-pinter orang kafir diantaranya Jubair bin Mut'im. Itu soal Nabi kepingin itu transaksi Asra Badrin, tokoh antar tokoh dialog. Nabi itu namung ngimami maghrib, buatan niat dialog, buatan ngimami maghrib. Maca watur wa kitabim, mastur wa rakim mansur wal baitil ma'amun. Walhasil diantara yang diwaca Nabi itu, amkholiku min huiri syai'in. Kowe iku nak gak gelem ngerano Allah. Ya kowe kudu nganggep diri kamu diciptakan tanpa sebab. Wong kowe mau ngerano Allah. Berarti Fir'aun iku ora usah duwe pangeran, wong dekne sing ngaku pangeran. Tapi logika yang terbangun berarti Fir'aun khuliqa min ghairi khaliqin, wa khuliqa. Fir'aun itu diciptakan tanpa pencipta. Atau kalau kamu tidak ngakui Allah sebagai pencipta, ya kowe kudu ngakoni awakmu sebagai pencipta, amhumul khaliqun. Kowe ditakoki bumi sing gawe sapa ora roh, langit sing gawe sapa ora roh. Ya kowe wae sing ngaku nek kowe sing gawe langit bumi. Kaya apa adine pengira amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Terus am khalaqus samawati wal ard. Ya kowe nek ngaku pangeran gak apa-apa. Mengklaim nek langit bumi sing gawe kowe. Dewe pengiran balayu kinun, kowe kon ngomong ngono ya ora gelem. Maksudte nek kowe ra melok gawe bumi, ra gawe langit, berarti kowe kudu keyakinan anar robba ghairuk, pengiran ora kowe wong kowe ra melok gawe langit. Langsung Jubair Mut'im sungkem nek kanjinan. Entek utekku mah, aku tak iman. Iku diwaca mbek akal, napa? Tenan diwaca mbek kuping, apik suarane kena diundang neh. Sesuai takok regane piro bareng wae. Urusan perkupingan apa? Ya tuke tok kono tok urusan apa? Perkupingan. Ya ora ana kul falilail hujjatul bali wong urusan perkupingan mau enak mbek ora. Dong ya. Dadi sing suarane apik ya tobat, uteke ya diapi pisan aja men suarane tok. Ning bab Quran iku hujjat. Orang nyindir ngamuk, malah rata orang nyindir ngamuk. Jadi kata tiang kafir itu iman. Mereka ketika kurung Quran, logika yang dibangun itu tidak terbantahkan. Ya mau kata surat Tur. Maksudnya surat Tur kesayangannya awong alim-alim. Mereka ada ayat mau. Amkhuliku min huiri syai'in. Kalau mereka merasa tidak sebagai Tuhan, yojo meyakini gaya langit bumi. Utawa nak ngrasa pangeran ya kon muni Firaun misale muni ana khaliqus samawati wal ard. Kira-kira dianggap stres to misale Firaun ngomong. Misale Namrud Abu Jahal muni ana khaliqus samawati wal ard. Sing gawe kowe kabeh ku aku. Wong kudus kabeh sing gawe aku misale Firaun ngomong ngono. Dianggap ta stres to kira-kira. Iya. Wong kan. Lah nak ra melok gawe ya ikrara anna robba ghairuk sing dadi pangeran ku ora kuwi. Lha iku iso meksa Jubair bin Mut'im terus iman. Karena kula nggih susah, kula nate ngamuk. Ngamuk tenan mboten nyindir ngamuk.
Ono masjid jamek gede terkenal. Apa lowongan imam besar. Syarat pertama suara merdu. Kabare putra tamire suwan kula ya, suwan kula tenan ya kula niku. Trito. Trito ta uamu. Namun saya lagi saya buahmu. Urusan Al-Qur'an itu urusan makhraj. Misalnya urusan swara ya urusan tajwid ora kok urusan apa? Merdu. Tak terangno ya kula ngamuk kok perkara kaya mawala gegal gitu. Mak wonten kula hapus ya, Gus. Pun tenan kurung kabar balune dicoplok akhire syarat. Syaratnya kok suara sesuai tajwid ngene ora usah apa? Suara fase. Tapi berhubung sing didik ogak nomor 1, takwa. Ya takwa ukuran masa ora ukuran sing kaya kula keduren wis. Takwa iku pokoke gak mangan pager ya sapa? Ya takwane wong apa pokoke istinabul kabair apa? Nak wasahir ya meriam apa? Metu itu sok gede, aja tambah ilang cilik. Wah. Kuat ora? Metu itu sok gede mek cilik. Nak gede tok aja akeh sing kuat. Lan cilik. Nah. Terminal Cilalatan ning alun-alun. Delok wong ayu tak kok ini apa ning omah ana. Kruku bojore kok balba. Ana apa lek delok tenanan jare ning omah. Ora ono sing kaya iku. Wala tiku bal-balan. Tak dudono cerita-cerita wong Islam sing asal usule ngrungokno Quran padahal riyen kafir. Sayyidina Umar. Dekne yo kafir tenan, goleki Kanjeng Nabi pe dipateni. Krungu adike maca Toha ma anzalna alikal Qur'ana. Niku yo langsung ngentikan, ora mungkin logika iku kok Muhammad mesti kok pangeran. Jadi kabeh Quran iku al-hujjatul baligh. Hujjah iku selerane akal. Enak ra enak iku selerane kabeh. Kowe ridho nak Quran urusan perkupingan. Iki ngamuk tenan iki ora nyindir. Kowe ridho nak Quran urusan perkupingan. Mung ngrungokno enak terus turu. Oh enak terus mikir diundang kapan. Terus gak paham lah menik, Allah, Allah, mau biar masuk terubi, orang jelas. Cerita neraka. Cerita adabun alim, ya Allah, Allah, gak sambung kabe. Kori il, mau cerita adabun alim, berhubung suaranya apik, menik apa? Allah. Menurut dari malaikat, piye kok apa, adabun alim. Dari sing paham, piye. Jajal misalnya kayak paham, kayak kulau. Berarti kan khair-khair berarti adabun alimku khair. Mate no. Lah padha muni Allah berarti apa iku? Aduh. Yo tobat yo. Yo tobat yo. Maksudnya nek nang sore apik wis kon kira ayo wis sing srek ono tas biasa wae dirungokno. Tapi sing mbok rungokno iku lebih ke suara Quran sing ning kono maca Al-Hujjatul Baligh. Lho jajal kowe kira adat tak rungokno, tetep aku muni apa apa tetep. Maksudnya kok apa-apa Gusti njenengan gawe swara kok elek. Ora masalah. Wong alim krungu wong maca Quran gak fasela, asal makhrote bener wis seneng karena wis sibuk mbek konstruksi logika, ana sibuk mbek konstruksi logika. Ya, misalnya ngaten ya, misale kowe waras alim, misale ora fakta kan iki misale. Misale. Krungu Allah ngendikan wong apik iku sapa alladzina yunfikuna fis-sarra mesti kena nak sedekah pas seneng ku akeh wadur pas ra senenge tetep sedekah koyo apa apike wong iku wong sedekah kok fitdur no nak fis-sarra kan gampang alladzina yunfikuna fis-sarra koyo apa saiki ana wong didik 10.000 dienggo blonjo jatahe bojone dijaluk sing bojone jek di beras mau meradi KI 10.000 tetep mangan ya tetep gendut. Bojomu wis bobote piro? Piro?
yes. Wah ngaji kedua iki guyon. Nek dicak serius ya ora iso. Wong aku blak-blak ngomong, aku guyon nek serius jek bener aku guyon. Wah serius mergo wong bingung napa. Jare bamun fikir-fikire dhewe uring-uringan. Ana kiai melarat ning omas damuk bojone mulang kewer. Nah, aku kaya mapan dari rapati kerana jawab ustad-ustad ni madrasah itu kereng komah tak kau ni madrasah. Ayo jawab. Ayo jawab, jujur sama guru-guru. Kerengnya lho ya, guru-guru ni madrasah komah tak kau madrasah. Komah tagihan numpuk bojo kereng mulang. Ada bocah rodok jelalatan. Ada sasar. Enggak ya, akeh sing guru to. Akeh sira rai-rai ini sapa. Jajal ning omah lagi bar entuk dhuwit bojo ramah. Wah, akeh sabar e. Ora bocah nakal iku bareng wong bocah. Setuju ya? Oh. Kok omah penuh masalah. Bareng ke madrasah ada bocah punggahan meja. Sing didik wis sapa? Ya jenengan wong gurune jenengan. Nah, terus Allah nerangno, wong apik iku sapa? Wal kadziminal ghaiz. Wong sing iso ngempet. Artine ngene lho, Dad. Umpama wong maca Quran terus sing krungu kaya aku. Kaya apa ideale Allah gawe kriteria wong apik? Wong apik usih sapa? Yunfiku nafis sarra. Wong sedekah iku wis angel, tapi cek gampang. Angelne wal kadziminal ghaidho. Nak tersinggung iku ngempet. Wal afina. Lho aku nuruti tersinggung, tersinggung. Ora gaya santri ngene tersinggung. Ora paham ya aku yu. Ora alim gaya apa? Alim. Kere gaya orang kaya ini kan mangkel loh pasti nih. Tapi aku mau ngape? Akhirnya ya wal kadziminal ghaidho wal afina. Bohong ini cerita orang niat sombong, niat cerita aja kerasa tersinggung. Nah, umpama kowe krungu wong maca Quran kaya aku, kaya imoh kaya Ali ini kan, ya bidin. Wah sumpeneng. Gak penting suarane apik ta ora. Mergo ngutama, no definisi. Oh, wong apik ku sapa? Seneng ya sedekah, lagi susah ya. Kayak mau kayak didik 10.000 sing bojomu rambok kayak iku jek urip. Sono fakir miskin nak rambok kayak 10.000 iku mati. Terus tetep mbok kayakno fakir miskin tok ditulis ning Allah Mahfud. Hadza yasuddu romkar rajuli. Wong iki sing nyelametno nyawa nganggo dhuwit 10.000. Sono malaikat sing protes. 10.000 ya Gusti, tapi nyawa. Top kan? Misalnya aku wong sugih, ya. Terus musadat wong sugih, umpama to. Nah aku tenang. Antar wong sugih nak utang-utangan dhuwit iku apa tuku mobil. Gak darurat. Tapi nak kere mbek kere beras sak kilo. Nyowo. Saiki ngutangi fakir 20.000 mbek ngutangi kanca sugih 200 juta. Ganjarane akeh. Akeh 20.000 perkara ne nyowo. Iki mobil. Mulane aja pepe melarat terus gak ngutangi mergo antar permelaratan iku utange urusan nyowo. Paham yo? Lah sing kliru kuwi wis melarat utange nggo togel. Aduh. Lah iku khosirat dunya akhirat. Dong yo. Gak paham banget. Nah, kowe iso paham Quran ngono iku perkupingan ta perakalan? Angel tuh menerang tuh. Namanya Quran di kaum ya, itu di kaum ya tafakkar. Lalu nusin darah ini hadal hadis makhluk. Maksudnya makhluk itu maknanya itu zayinu aswatakum bil Quran. Senajan tuh tulisannya zayinul Quran bi aswati. Cangkemmu itu sing biasa buku ngelem. Wong ayu sing ora makhrom, mbok go ngomong sing ra jelas. Saiki iya sih cangkemmu tau go maca. Dong ya. Alhamdulillah. Dan kita paham tenan lho. Wong pol. Ibu-ibu ta paham tenan. Paham tenan ta ibu-ibu? Paham ya? Paham. Paham. Oh? Enggak amulan. Yo, enak toh? Ngaji aku enak karek ngrungokno.
Jadi kathah tiang kafir masuk Islam mergo kagum mbek urutan sing dibangun Quran kados wa am khuliku min ghairi syai'in. Kok mereka merasa sebagai Tuhan? Apa mereka wujud itu tanpa asal usul? Kalau mereka wujud tanpa asal usul, logikanya mereka sebagai asal usul. Yaitu amhumul khaliqun. Tak ulang lagi. Kalau mereka wujud tanpa asal usul, berarti mereka sebagai asal usul. Berarti hadhihi samawati wal ardu asal usule Fir'aun. Langit dan bumi ini asal usulnya Fir'aun. Terus Fir'aun kon ngaku, wis kena ngaku pangeran, sekaligus ngaku sing gawe langit bumi. Kira-kira dianggap stres atau dianggap waras? Paham ya? Pangeran wis apik. Ya wis nak kowe ora nganggep sebagai makhluk, ya nganggep pangeran. Jadi pilihannya mau loro tok. Nak kowe ora nganggep awakmu makhluk, Fir'aun diomongi ngono dan sekawan-kawane. Fir'aun CS lah. Ya kowe kudu ngaku sebagai khalik, amhumul. Lha terus mbok gawe apa? Am khalaqus samawati wal ardh. Apa kowe melok gawe langit bumi? Jare pangeran ya bal layu kinun kowe tak arani ngono ya ora gelem pancen ora. Lah nek ngono kabeh wis dadi makhluk wae, dadi kawula. Wah, sing opak apik klunak-klunuk, senape ngopi-ngopi tapi ora usah ngaku pangeran. Nek utang ya utang kono kok ben bingung-bingungmu dhewe, tapi ora usah ngaku pangeran. Kaya apa logika ini? Iku Jubair bin Mu'in ora kuat, langsung Islam. Entek utek kumat mbok wacana ayat. Lah misale terus Quran mbok digo kira atok. Wong mok ngelmu suarane apik. Kadang takok regane piro barang panitia, semalam panitia ruwet. Tenane takok regane. Nek nekakno piro buar saya agama urusan metameten. Men panitia nek sing medhit misale regane 2 juta. Ah kelaran. Agama. Mas, metametenan. Sing kon tobat sapane ngene iki. Panitiane ta iku. Stoyo. Masuk gue barang. Ya tapi ramene Islam jadi lewat ngene iki istine mati wae, Pak. Pangeran ngersaknone yo ngene iki, Pak. Cuma sing kaya aku yo kudu ana ngelingno nek Quran tuh ndak untuk itu. Quran li kaumi yaqilun li kaumi liat tebaru ayat. Saiki tadabur iku ranae kuping apa ranae utek? Liat tebaru angen-angen. Angen-angen ranae kuping utek. Oh, jadi kalau suwo nak ngurungan Al-Quran yuk diangen-angen. Nak ra paham yuk mantuk-mantuk. Paham ini apa? Mereka mantas syabah bi komen bahwa mereka wong alim-alim nak ngurungan kok mantuk-mantuk. Dan niru wong alim ini kok ape. Paham ya? Nak tepak yuk dianggap niru wong alim, nak ra tepak dianggap gaya. Tepak-tepakan. Ya tadi kalau suwo kok sementing makhrajnya saya. Ra usah fanatik apa? Suara. Kau nggak fanatik suara, terus ono Quran diwaca enak, mbek ra enak. Wah, Zaid maca Quran ra enak kabeh. Sesuk Quran dadi tersangka ora. Ra enak. Enak anggo logika kabeh Quran iku enak. Mau misale definisi wong apik ku sapa? Alladzina yunfikuna fis-sarra. Iso gak wong darani apik nak medhit, ono wong melarat nak ra bekeh dhuwit mati. Terus kowe medhit senajan entuk ahli tahajud, ahli qobliyah ba'diyah, tapi medhit. Wong keberatan darani kowe wong apik. Nggih mboten? Terus wal kadhi minal ghaidho ya bener nekne lomo tapi ngamukan. Kurbane akeh. Ngentekno meja madrasah. Wong darane apik to ora? Terus wal afina. Zaman kowe melarat iku dinyek wong. Bareng kowe sugih jek dendang. Wong darane wong apik mesti bot. Jadi tau wong apik wal afina anina. Gampang nyepur. Terus kowe krungu Quran iku terus mbok praktekno. Lomo yun fikun, paham nggih? Ngempet wal kadziminal. Terus masa lalu sing wis ya wis, gak usah dendam wal afina. Terus kowe tambah seneng mergo ono garansi kok Allah jaminan kowe disenengi Allah. Wa yuhibbul muhsinin. Kowe opo nikmati disenengi Allah? Disenengi bojo sing sering ngamuk kowe keseneng. Disenengi mertua sing ra duwe warisan kowe. Apa meneh disenengi Allah sing duwe langit bumi kaya apa nikmate terus kaya muni apa-apa iku paham ora kok suarane ayo kaya anut madhabe wong tanut aku mending bab iki lho
Setuju di, setuju tek tak kuping. Ayo semua pinter. Sama unimu. Kali Nabi ku seneng ya, nang umat ngguyu wis mergo ngguyu wis makhluk gaib. Nah ning omah sing duwamu bojo utang akeh urip ana perkembangan. Bojone nak ngamuk nganti ngene ya le Mas melarat yene ya ono. Pegawe ana pensiune melarat temu ora ana pensiune. Pegawe ana pensiun ya? Lha iya melarat kok ora ana. Wis kok wali. Wali wop. Mulane guyu ben syukur apa? Jadi sik Nabi nak ana sahabate guyu ku seneng. Hampir berjamaah iku sahabat gejol-gejolokan. Gejol-gejolokan. Kuwi dhisik ngene, kuwi dhisik ngene, terus do guyu. Terus Nabi takok, "Ana apa jeng kok do guyu aku?" Nak khudu fi amril jahiliyah, kita ngenang zaman jahiliyah, zaman bulet-bulet. Terus faja'ala yadhak. Nabi ya melok guyu semua wis mangsem. Ya mergo wae kan. Sakjane kasratu dhuhki tumitul qalba, tapi nak kowe ra guyu malah nentang kodok kota. Iku dosane akbar luwih gedhe. Wong bingung-bingung ngene kon susah. Ning omah bingung ning nggon ngaji. Ning omah diancam utang, ning ngaji diancam neraka tuntas. Diserang dua sisi no. Ya ning omah diwamuk bojo mbek utang, ning ngaji diancam neraka mbek kualat ya biasane. Bar, bar. Mulanya ben ora bar, iki ning omah diwamu, ning ngaji dihibur. Engko masalah meneh mulai. Tapi kan utek sempat adem kok. Adem sithik lah ono. Rileks, rileks. Mulanya bojomu aja oleh melok ngaji, mari ketemu terus. Iku sirine kena apa ora oleh ono ngaji ibu-ibu. Ning omah diamuk bareng ngaji melok. Bar guys. Dorang ngajak bojo to iki? Wis aman to. Pamungari. Ya tuntas ya ngono ku. Ya sak iki insyaallah. Serai-rai bingung guys. Soale hadise awak dhewe iku man farroja musliman farroja. Sing wong sing gawe seneng wong Islam disenengno. Waman nafasan mukminin kurbatan mikrobi dunya, nafasau kurbatan mikrobi yaumil. Ini kan rai-rai kurbah. Kurbah itu susah, sumpek-sumpek. Anak sing iso nyeneng wong sumpek, semben sumpeke dilang no. Tapi nek wis sumpek diblesno. Sebenarnya diblesno. Aku wis ora ngrasa mbok critani. Kemudian dawuh bapak, kowe nak ngaji guyon ae, ora kok perkara ora. Wong-wong wis wong sumpek kabeh. Ngono wong mukmin ora wedi pangeran wedine tanggal. Terus dene nak mukmin apa di Allah ya? Wong-wong kredit tuh wedi Allah atau di tanggal? Mana wong mukmin tak takok iki wedine apa? Loro Gus. Apa mek tanggal? Lah motor kredit TV. Bola pecah wae kredit. Wedine apa? Tanggal loh. Nanti ana kancaku wis setengah stres cerita. Aku wis nganti saiki nak krumu sepeda motor iku trauma. Lah piye? Dhisik sing nagaku motor iku sampai bentuk motor iku eling. Silingan. Dengar ketemu motor iku kaget. Mergo iku dhisik kempoletore nak nage nganggo motor jenis iku. Nanti ora rai motor iku ora siap. Eling ku sak suarane ku eling. Sangat trauma ni. Nasi ngaji ku yo sejenis-jenis ngono iku. Video-video sithik kontake zaman tapi wis. Yo wis ora usah tersinggung biasa wae. Amin amin. Qala dawu sapa An-Nawawi wa sahabul lan den sunan mutawallabul qiraati golek bacaan min hasani sauti saking wong sing apik suarane. Mung temen iki ana harakate cara ora ana diwaca min husni min mbahun. Nek ngene kadung ana malah penak napa? Min hasani sauti saking wong sing apik suarane. Wal isgho
ilan den sunan tata labul isgo ilaiha ilal kiro atau istahabu wal isgo ilaiha sauni-uni mula isgo bawa cawal isgo berarti wa istahabu napa al isgo nak bawa cawal isgo iya wa tolab istahabu tolabul isgo ya kok mikir ngono bareng serama kamu ada atau fe ning dia ning tolab apa ning gayamu apa wal isgo ilan ning lengno ilaiha ilal kiro ahli hadis karena hadis as-sahih wala basalan ora ana bahaya iku mujud bistimail jamaah iklan kumpul jamaah fil qiraat ing dalam wacanan Quran wala bi idarat ya lan ora ngubengno qiraat. Dadi kados teng mriki teng pondok mriki teng budi-budi kan maca Quran gendenan jeneng idarah napa? Sale kula maca terus hamdani terus iki muter iku jeneng apa idarah napa? Idarah. Wa ya utai kang aran idarah iku ayat qiraat ento maca sapa ba'dul jamaah sebagiane jamaah maca kitatan ing sapotong ayat. Sumal ba'du mengkonduli maca sapa sebagian sing liya kitatan ing bagian atau potongan ba'da kang sausi hadhil ayat. Misalnya ke maca ya ayyuhal muddatsir kum fa'antir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka terus kanjane terus nawa rujza fasjur wa la tamnun tastakfir wa li rabbika fasbir terus kanjane terus nawa fa'idha nukira finnakur satu terus ini jenapa ayyak ro'a ba'dul jama'ati kitatan sumal ba'du kitatan ba'da ini nawa idaroh nawa idaroh maknanya ubengan nawa ubengan gantian. Ya kata setengahnya ini kalau darusan, van jabasat, van kopasat, apa boleh desa-desa. Nanti bingung kiai ini nanti bingung. Mono Jibril ya bingung kok jadi mono biye Quran. Bulan balen yo, bulan balen tetap keliru yo. Sengaja keliru kok van. Apa jasa itu sama nih? Oh no, lafat-lafat seng langganan tigo keliru yo. Apa? Apa? It amar tuh. Tadi itu. Apa nih? Aslim Islam. Quran maksudnya darusan semua pun ada salah kok. Wonten sing aslim Islam. Kalau nu seneng nanding di sana melaku mas darusan di situ ya Allah. Mau maca Quran kok wong kelahiran, wis perjuangan. Aduh. Pun ingat tenan Gus. Ya Allah, sakit. Ngono-ngono wong sing selemuane maca Quran wis wae-wae ra jelas. Dadi padha ra jelas ya. Aduh, aduh ning desa sampeyan ngrungokno darus. Wong wis koyo wong kelahiran ya. Ya, wong ngene ya. Aduh. Lah sing nyalahno iku ya padha ecek mikir. Apa nyalahno jebule wong sing liwati iku. Aduh. Tak takok ilmu niku khatam ping pira? Sawulan Gus khatam ping kali. Wangsane wis hebat. Padahal hafid-hafid itu sedina khatam sitok. Apa ya wis ra padha ra jelas e. Nang cepet. Wong sing nyemak mau ndelok pojoke tok. Ke pojoke padha. Agar pojoke padha wis bener ya. Akhirnya hafidz pengalaman dekne pojok tok akhirnya war. Lho kalau dikonco hafidz luwanya tenan. Aku kadang sedina ping pindho Mas nak ngundang aku Mas. Subuh jam 2 khatam terus asar jam 10 khatam. Untuk tanggapan ping pindho Mas sedina. Duh niku bangane ra karo. Hebat. Ya ana sing ngono bareng rame-rame donya ngono. Asine mak sira ro asisun hakim dimaca hakime diwolak wae ndekne deloke sing nyemak wis kakuati delok ngurine tok ya pojoke iku. Dicegat ya wong nyemak ngene kan. Nyegat ya. Yo ayo mangan-mangan teh. Sing penting ya iku apa? Nak sing kajine lomo ya sing semakan disangoni, sing nyemak ya disangoni. Nak sing ra lomo ya sing semakan tok. Karek trene. Mulane do apal sing nyemak. Ning kaji sopo iki? Wah, masuk. Eh, wong Islam iku sere. Oh, no. Tapi ngono iku aja mbok anggap problem. Kabeh iku kawulane Allah. Wis didongakno wae, you know. Sati gedhe, piye-piye umat Kanjeng Nabi. Sati gedhe rasa ubit ana hadise. Memang Nabi kok kon semaan to. Mane anger Nabi ra nglakoni jare. Iya. Sok ke bareng Kanjeng Nabi apa? Semaan.
tunggale tahlil, tahlil ku bid'ah Nabi ra tahlil. Nang Kanjeng Nabi jelas swarga kok tahlil iku ya lah. Ora karu-karuan. Lha mosok Nabi mbok dongakno iki lucu lho. Karuan ketuane swarga kok cek mbok. Mosok Nabi sareane mbok dongakno maca Al-Qabr Rodot. Nabi ku sing duwe swarga kok. Wis dikira-kira ngono kok takok acara lasane Nabi. Niku Nabi karo ora usah to, Mbok. Aku mbok dongakno ngono menone kuburan tak jek. Kowe dhewe lho awakmu pikir. Lha tenan lho cara kula niku kuburan donga alhamdulillah ya Allah Gus Bani. Wes potong aku. Awakmu lho apa? Iya, enak. Ya tapi ya ora apa-apa sih tak rungokno tetep. Iya. Kan kan ramen-ramen. Cek urip cek berarti. Amin ya Allah. Wa istahabulan den sunata wa qira'atuhu maca Qur'an ditafhim kelan kebesaran gedekno tafhim gedekno diwaca sing wibawa aja nganggo swara wedok kangkang utawa pak-pak nganggo swara lanang ketok tafhim mosok muni alhamdulillah nganggo swara kecil kan kurang tak sing mantep tafhim cara Jawa diwaca sing mantep nyifati Allah sing mantep di hadisil hakim nazalal Qur'an tumurun apa Qur'an ditafhim kelan kebesaran. Kala dawuh sapa al-Hulaimi amaknahu ana sing maca Halim mbok ora KTP ne sing wa maknahu te maknane ikilah dawuh iku annahu sak temene ikilah wong iku yaqra'u maca sapa wong ing Qur'an ala qiraatir rijal kaya wacanane wong lanang wala yahdhu lan ora usah nyilekno sapa wong utawa wala yahdhu lan ora usah nyilekno sapa wong as-sawta ing swara fihi fil Qur'an ka kalamin nisa kaya omongane cawito mosok nyifati Allah nganggo swara wedok kan cemen apa misalnya nyifati Allah Rabbil Alamin sing mengirani sa'alam kabeh atau Rabbil Alamin sing rumat sa'alam kabeh terus mbok waca swara cemen apa mung kan gak ngregani napa ngene disebut wala yukhdi usata fihi ka kalamin nisa sing tegas ngapik ya, padahal nyuwun sewu qiraah nak terlalu apik iku kadang-kadang nganggo swara cemen ngene nak cara wong alim wis ra masuk napa wis masyhur mulai ulama-ulama kudus mulai buyut-buyut itu sampai kiro'ah ya biasa makanya saya ngakak tartilan sampai tartilan do respect ini sampai kiro'ah udah biasa khawatirnya kadang berlebihan nanti keluar sama aturan makhrot ya maksudnya udah biasa rapati respect ya ranti tapi udah biasa tapi sampai Quran tartil udah sen tapi saya ini alhamdulillah saya ini acara-acara itu lebih banyak diwaca tartil ya dibanding kiro'ah saya ini alhamdulillah ya baru kaya ngomong sing komen-komen ya akhirnya udah mulai mikir yang jelas itu Quran itu selerane utek ngeleng-ngeleng gokul falillahil hujjatul baligho Quran itu membangun logika sing klimak baligho maknanya sing klimak ya mau misalnya Fir'aun ngaku pangeran itu Fir'aun lucu ini tak dudono contoh sing nyata Nabi Musa kan Nabi Fir'aun ngaku pangeran. Jadi Nabi musuh pengiran kan ini. Ya karu-karuan ya. Walhasil Musa teko. Sa pengiran nem sapa? Mergo Firaun kan ngrasak dekne pengiran, nak Musa kok jawab jenengan langsung dikek duwe. Pokoke dihormati. Ya terus takok kan wa ma rabbul alamin. Terus Nabi Musa jawab rabbus samawati wal ardh. Semengirani langit lan bumi. Fir'aun ya cek kumau luhur. Sah, aku melaku ngalor ngidul mulai Mesir di ngalor ngidul di Mesir orang yang damaran di Mesir. Nah, misalnya Fir'aun pangeran, pangeran orang Mesir kan damaran kan gak ngeroso di atasan semua. Fir'aun. Akhirnya Fir'aun ya cek kumau luhur. Ma alim tulakum min ilahin khair. Aku melaku ngalor ngidul sing jadi pangeran ya aku. Kau ono pangeran Musa. Lah parai Fir'aun, niki ngaji tenan. Parai Fir'aun. Terus Nabi Musa cek jawab, nah nak ngono pangerane langit, soal pangeran langit. Fa'ukit liyah manu alatini faj'ali surkhala ali at-tali'u ila ilahi Musa. Nak ngono ngene sa, nak pangeranmu ning langit. Zaman diceluk, Haman itu arsitekture. Man Haman rene. Bunyul Haman bu man. Man rene man. Haman itu Haman. Mulane kena ngomong wong man aku nang. Ngono singkatan kowe. Haman.
Eman, rene man. Gak ada gedung sing dhuwur, sing ketak kena tak gue nginceng. Pengirane Musa. La ali attaliu ila ilahi Musa. Lah Musa kan bingung akhirnya. Iki nak munggah tenan. Wong aku sing nabi ora tau roh kok dene. Lah pengiran kan ya pengiran kan latu dirukul absar wa yudrikul. Mbok nak ning swarga. Ya akhirnya Musa bingung. Wah, merepet Ustaz. Celek sitok iku repet. Akhirnya Nabi Musa genti cara Jawa genti kopling. Lah ternyata iku luwih manti hujai Musa sing iki. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Jadi nyifati Rabbus samawati wal ardi rapati mandi. Mergo Fir'aun dicek ngeklaim menuhani bumi. Bareng diomongno Rabbukum wa rabbu abaikumul. Sing mengerani buyutem. Wah, akhirnya wong sak hadirin mikir, ya Fir'aun pangeran, buyute ora dadi pangeran. Lah Fir'aune terlambat, Tuhannya lambat datang, loh. Jadi sing ngerani buyutem angel teman, waro bu abai kumul. Akhirnya Fir'aun kalah. Lah iku jenenge Quran iku hujan. Dadi bareng celingno pangeran sapa sing ngerani buyutem. Ya akhirnya terus ya, neng dinggo neng uangmu nak kalah terus muring-muring. Mana kau jogeman sering muring-muring. Mereka itu logikanya uang kalah. Akhirnya usah ngap, Fir'aun ngamuk. Kau nak ngonotan lah ini takut tak ilahan khairi la azalan naga minal masjun. Langsung tangkap. Jadi uang kalah. Kalah logika ya menangnya tangkap apa? Saiki Qur'ane mau jadi urusan kuping, mulane tobat sithik-sithik. Yo aja langsung ora pantes aku kok tobat tenanan ora pantes. Kok sithik-sithik kok. Sithik-sithik kok malah malaikat kaget. Ujug-ujug wis oleh dadakan kuwi. Roh kowe mulai terus wanteng gak ndelok TV, gak ndelok bal-balan. Mlebu untuk istighfar. Kira-kira bojomu kaget ta ora kira. Eh, misalnya cakap mengenai ini loh, orang jenengan loh, mengenai ini loh. Terus tobat, lebih mas, astagfirullah. Ono liga pak, gak delok liga dunia, astagfirullah. Pak, gak mangan, astagfirullah. Kira-kira, bojomu darah di tobat mau kesambet, kira-kira. Eh, apa? Jajal nggak? Ya tobat ya sing sedengan ae wah sedengan ya alon-alon ya biasa wae dadi bareng disebut rabbukum wa rabbu abaikum dadi ku nunjukno nak Qur'an iku logika mergo nak pangeran-pangerane langit Fir'aun ijek ngeklaim iku langite pangerane bumi dhek ngeklaim iku bumine bareng nak tarani sing mengerani buyut-buyutmu dhisik. Lah meniki ku buyutku sing gawe aku. Lah piye jane dhewe tau balita, tau diimunisasi. Pengenan kok diimunisasi karo Allah. Re, menawa tau mangan bubur bareng to. Vaksin bareng. Lah iya lah misale Firaun pengenan ya udah gelan jare dokter. Oh dhisik Bu. Dhisik cilik tak pangani bubur gede-gede. Dadi apa? Pengenan. Misale Firaun pengenan ajare baby sister. Weh, anak asuhku cah perkembangannya dasar tuh. Jadi apa? Waduh. Lagu logika. Rabbukum, Rabbu abaikum. Lah saya ini uang mau cek Quran orang. Mungkin lagi sekali-kali mau cek Quran kau aku pisan ya ojo terus. Kita nak sering cek mukhal lah untuk. Wanu maca Quran niku ora pati iso khatam koyo kowe mergo maca kagum. Maca sak ayat terus. Dadi dhisik akeh sahabat sing sak urip-uripe ora tau khatam. Maca rong ayat ku mandeg. Kagum dhewe terus. Ora koyo kowe rong ayat terus bingung. Sramutu. Nabi ya pantes, wis pantes sih ngene iki. Likul maqamin rijal wal kulli rijalin maqam. Mohon kula terusna. Kal walad khulu fiya da wa karohat walad khulan ora manjing fiya dalam inti apa karohatul imalati apa kemukroane maca imalah alati kang ya kang telati ikhtiaru badil qurra ikhtiari sebagian para pembaca Quran waqad ya juzulan terkadang ana pak yakuna ento kono apa Al-Qur'an Qur'an nazarat umurun apa Qur'an bitafhimik lan tafhim kan kebesaran farakhasa mongko ngeke kemuran sapa wa ma'adzalika ma'ana zulihi bitahkim ma'ana zulihi bitahkim fi imalati ma
ing dalam ngimalahno perkara yaksunu kang bagus apa imalatu apa ngimalahno qaidatun fi ma'rifati ghoribi ta iki ku qaidah ing dalam ngenali makna ghoribi Quran. Jadi Quran itu ada lafaz-lafaz sing cara lahir ghorib. Ghorib ku lafaz sing boten terkenal. Nak kowe yo ghorib kabeh napa? Apa ora roh? Kabeh yo napa? Ghorib. Rai-rai ghorib. Ghorib ku aneh. Umumnya wis do sugih, gak sugih. Umumnya melarat 20 tahun, kue patang puluh. Mulanya bujo menak ngamuk, pak, pak pegawai negeri esok pensiun, kok melarat temrawo? Al-ghoribu te ghoribu ayo ghoribu alafdulafat ala dikang yukhtaju kang den butono po ilal bisri maring bakas. Maring bakas an makna husangi makna ni ladi. Uta yukhtaju kang buto po ladi ilal bisri maring pembakasan an makna husangi makna ni ladi. Filukotik indal mulukot. Wa marji'uhu utawi nggon baline ghorib utawa lafat iku wa marji'uhu utawi nggon rujukane bahas iku anak lu iku riwayat wal kutubulan biro-biro kitab al musannafatu kang den karang fihi fil ghorib wa embagilan sayuk jopal iki na undanani bi iklan lafat ghorib faqat akhraja mongko teman-teman ngetokno sapa al bihaqi min hadis abi hurairah di anhu marfu'an hale marfu dawe akribul qur'an wal tamisu ghoribah akribu mu'rabna sira kabeh al qur'an ing qur'an wal tamisul a'ribu ngikrobno sirakab ikrob maknanya memberi penjelasan ya. Ikrob maknanya al-bayan al-irobu a'ribu nerangno sirakab al-Quran yang Quran wal tamisulan golek iyo sirakab goro ibawa yang makna-makna goribi Quran wa akhroja min hadis ibni Umar marfu'an manutai sabani wong koro aku moco sopaman al-Quran yang Quran fa'a'roba moko ngikrobi sopaman hu'ing Quran karena mongkona yulahu kediman bikuli kharfin iklan saban-saban huruf apa isruna porong puluh apane hasanatan keapiannya. Wa man tisabani wa ngqara amaca sapa man hu ing Qur'an bi ghairi irobin kelan tanpa irob kana mongko ana iku lahu kediman fi kulli harfin apa asru hasanatin 10 pira-pira kaapian wal muradu te perkara kang den kersano bi irobi kelan irobi Qur'an iku ma'rifatu ma'ani al-fatihi iku ngerteni pira-pira maknane lafate Qur'an wale salan ora ana apa al muradu kang den kersano bi bil irob iku al-iroba iku irob al-mustalaha kang den ge istilah apa alihi al-irob indanu hati mungguwe ulama-ulama nahwu bahwa ti al ikrob indanuhat kuma perkara yukabilu kang ngadep-ngadep apa ma allahna ing lahen lahen misalnya alladzina an'amta diwaca an'amtu itu jenengin apa? Lahen itu berarti tidak sesuai ikrob misalnya ihdina suratul mustaqim suratul ladzina an'amta diwaca an'amtu itu jenengin lahen li anal kiro'ata krono satemni kiro'ah ma'afakti sertane ora anane ikrob iku lesat ora nopo kiro'ah iku kiro'atan iso darani kiro'ah mergo an'amtu iku ora Qur'an sing Qur'an iku an'amta wala sahabalan ora ana ganjaran wujud fiha ing dalam kiro'ah ma'a wujudil lahni apa kiro'ah ma'a wujudil lahni wala al-kho'idilan iku ing wajib ing atasi wong sing neliti fidalika fidalikal ikrob atas sabutu tigai kokoh gawe tetanggenan sing maksudnya gawe ilmu sing detail waruju ulan bali ila kutubi ahli fani maring pira-pira kitabe ahli fan wa adamul khaudi lan ora anane durung bidzoni klanton wa alal khaid adamul khaudi bidz aja sampe kowe sebagai pakar Quran mok dhisikno dzon tapi kudu roh detek fahaula ishabah fahaula mungkon-mungkon kabeh fahaula ishabah mungkon-mungkon sahabat wahum khalite sahabat iku al arab wahum utai para sahabat wa al-arabu wong arab al-uraba utur arab asli wa ashabul lughati lan wong-wong sing dene lughat al-fusa kang fasih wa manan wong nazala kang tumurun apa al-qur'anu qur'an alih wing atase ha ulai sahabat wa fi lughatihim lan kelawan lughate para sahabat tawaqofu padha kandhek sapa wong akeh fi al-fadin ing dalam pira-pira lafat lam ya'rifu kang ora ngerti sapa wong akeh makna ing maknane al-fat wa ha ulai sahabat kabeh falam yaqulu fi asyian ora padha ngendikan sapa sahabat fi ing dalam al-fat sya'an ing apa wae babar pisan. Maksudnya ngene sahabat sing fasih wae ora kumolihur, ora kesusu, ora latah sering nafsir nokur. Wa akhraja Abu Bakar fi fadail dan fadail an Ibrahim at-Taimi an Abu Bakar as-Siddiq. Iku sila ditakoki sapa Abu Bakar angkoli ta'ala wa faqihatau wa abba. Allah iku nurunna faqihatau wa abba. Faqal monggo dawuh sapa Abu Bakar ayu sama ente dine langit tu zilu iku ngayupi apa sama ningsun au ayu ardin to dine bumi tukilu niku ngangkat apa arat ningsun in ana lamun nono ta ingsun kultu ngucap ingsun fi kitab billah ngucap mak perkara la alamu kang ora ngerti sapa ingsun dadi intine Abu Bakar saalime ngono ditakoki wafa qihatau
abah. Abun itu maknanya nopo. Aku itu nak mau nerangno abun, terus langit itu jek gelem gak naungi aku, bumi jek gelem gak nggawa aku. Nah aku ngomongin Quran apa yang tidak saya ketahui. Intinya jawab wawahu, nah, terus buat tiru itu, faham ya? Jadi kue meniru alam, meniru abu. Bedanya Abu Bakar krono tawaduk, kue krono. Yes, sampai sembuh terus nuk dewi. Wa akhrajana nasana Umar bin Khattab Quran mau sapa Umar bin Khattab alal mimbari ngatasi mimbar maca wa faqihatam wa ba. Faqala mung dawuh sapa Umar, hadil faqihatu te makna iki faqih kut arafnaha, teman-teman ngerti ingsun hak ing faqih. Famal ab. Nak wa faqihatan aku roh maknane, nak aban mbuh maknane apa ora roh. Pas ngendikan ning mimbar ning pidato ning gone pas masjid. Sumaro ja mungkone di Bali sapa Umar ila nafsi maring awake dhewe Umar faqal inna hadza lahu al-kalafu inna hadza satamna iki lahu aitini hadza al-kalafu maksa-maksa ya Umar. Dadi bareng abu maknane opo? Alah ra roh ya ora apa-apa kok maksa-maksa roh. Biasa ra roh ya ra roh wae no. Lah iku ya sing mbok tiru no. Ya walhasil kula suwun nah, sampean alim ya ora sing ditiru, nah ra roh ya ono. Alhamdulillah kan penak dadi Islam. Wa akhroja min tariqi mujahid Ibnu Abbasin qol kuntu ana sapa ingsun la adri ora ana sapa ingsun la adri kurang ngerti ingsun. Ma fatiru samawat. Maknane fatiru samawat ku apa? Hatta atas iku tekone ingsun sapa arabiyani wong desa loro. Yaktasimani kang tukaran karone fi bi'rin ing dalam urusan sumur. Faqala mongko ngucap sapa ahaduma salah siji ni arabiyan ana fatartuha. Ana te ingsun fatartu iku sing gawe ingsun ha ing sumur ing bi'ron. Yaqulu dawa sapa Ibnu Abbas maknane ana te ingsun ibtada'tu ngawiti ingsun ha ing khalqas samawat. Dadi gamane Ibnu Abbas saalime ngono iku ora pernah ngalami, dulu kan belum ada tafsir ya, belum ada munjid, belum ada kamus. Ibnu Abbas nate ora roh maknane fatiris samawati wal ardh, misalnya alhamdulillah napa fatiris samawat, ora roh maknane fatiris samawat. Roh iku ana wong desa tukaran berebut sumur napa, wong desa bertukaran berebut terus ngistilahno ana fator Tuhan napa ana iki wekku sing gawe aku. Ternyata maknanya itu anak ibtada Tuhan. Apa anak? Aku pertama sing gawe. Oh nak ngono maknanya fatiri sama mati sing gawe pertama. Ono tambah gawe pertama. Jadi intinya itu saalimi Ibnu Abbas yang ngerti maknanya fatir ngenteni peristiwa wong desa. Tuhan. Mergo Quran itu kadang punya bahasa sing nuruti wong akeh. Kadang-kadang bahasa di Quraisy tidak sama dengan bahasa di Hudzail. Hudzail tidak sama dengan di daerah lain. Padahal Quran mewakili semua lukon. Gitu, kalau kula wong Rembang mek Kudus iki kadang ora paham, misale krungu pati. Yo go, go iku opo? Yo yo, pati iki sing go. Sedo samso. Nak Kudus samso. Nak Jepang, wonten go Jepang. Go nem. Go nem. Sopo wae nak Jepang? Si. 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 Derak. Lah yo padha jawane kadang ora paham yo. Kayak wong rapati waras su jenenge apa edan. Ono daerah kene jampeng aduh. Jampeng iku opo? Jampeng mana lho? Moso ora jam. Stres padha. Lah yo padha jawane kadang nak goblok piro bahasane goblok? Goblok. Apa ya? Bodho terus. Fikru. Tak melarat, tak melarat. Fakir. Oh, fakir bahasa Arab. Awas. Apa? Kere. Kere, itu sama nih. Kere PC. Sing nemen, sing parah. Parah nasib. Nak suge. Blegedu. Blegedu terus. Blegedu apa blegeder suge itu? Blegedu. Suge blegeder apa blegedu? Sing suge banget. Top dia. Sebel kedu. Nah, padha. Lah maksude ngene kowe kan takok. Mosok Ibnu Abbas bahasa Arab ra roh. Maksude iku Ibnu Abbas suku Quraisy. Lah Quran iku Quranan Arabian, kadang nganggo bahasa Tamim, nganggo bahasa Uzel. Lah sehingga wong Quraisy iku gak paham. Lah Quran istilahno alhamdulillah fatiris sama. Jari Ibnu Abbas, aku iku tau ora ngerti maknane fatir. Joko kowe takok, padha arabe ora paham. Lah iki padha jawane ora jawane. Dong ya. Nah, akhirnya terus ana ndisa tukaran rebutan sumur. Iki wae sapa?
Terus sing tukaran muni ana fator tuha. Maksudnya iku aku sing pertama gawe. Oh, nak ngono fatiri samawati ya Allah iku dat sing pertama gawe. Kowe karek nganggo maksudnya iku. Dong ya. Oh, angel temen apa. Ya monggo aku wong Rembang kan ora mesti paham bahasa wong Padi. Gago iku putus. Yo, nak no, ditambah yo. Yo ngono yo. Nah, le Rembang malah. Padha ya. Apa? Apa nah aku tuh udah semua apa oh gimana ya bapak em udah semua dunia em bujum coba apa nih coba apa bujum dunia em bujum nyusah no bujum nem dasem ngono ya kudel mosok beda mosok jupara kudus gitu nak karek jupara bujumu bujum nem iya ngono ya keren di bahasa jupara kudus keren di keren di keren di kudus bahasa jupara Sami mawa, Sami ra krene. Tapi pancen ora paham tenan. Kok Jogja malah beda banget to kene. Nggih. Sing parah iku Sunda mbek Jawa. Sunda iku nek darane dahar kasar. Iya. Yo, ana sing cah Sunda. Dahar kasar. Kasar. Iya, nek sing alus kan apa? Tuang ya. Aduh. Orang naik kan rapati bedo, maksudnya pengguna nak dahar, mbak. Neng kono kewan itu dahar. Kewan itu dahar. Yuk, kan ngeri tuh. Nak wong terhormat itu tuang ya. Monggo tuang, monggo. Mungkin itu orang Sunda, kono kiai Sunda dolan ning Jawa monggo dahar kaget. Ganti akhlak cek iki. Ya ana sing kasudha ya tuang yo. Ya darah kasar ya. Mulane kaget ki ki Sunda dolan ning Jawa. Monggo dahar. Weh. Gak dia akhwat cek ngono. Lah iya cara pikirane. Wolak-wale. Lah iya maksudnya iki logikane ki rong. Dadi Ibnu Abbas sing top-tope tarjumanil Quran iku ya tau ana sing ra paham lafadz apa Fatih. Nanti orang di suatu karan muni apa anak fator Tuhan. Ya mergo mau ya Quran iku nazala biluhotil Arab. Lah Arab iku ana kures, ana tanitame, ana buzel, ana. Dadi ya akhirnya ya saling melengkapi napa? Mane beliau ngendikan sebuti kuntula adri ma fatiru samawat hatta atani arabiyani satrus. Wa akhraja Ibnu Jarir an Sa'id bin Jubair anna usulan qali ta'ala wa hanana milladunna. Lan sifat hananah, sifat sayang milladunna. Faqal sa'altu anha Ibnu Abbas falam yujib fiha sayyan. Sa'alime Ibnu Abbas ditakoki gamane cara Jawa, "Syekh, maknane hananah niku apa?" Falam yujib mung ora jawab Ibnu Abbas fiha sayyan. Mergo kebetulan lafadz hanan itu ndak bahasa yang dikenali Ibnu Abbas. Ya mlane kena ra iso jawab iki terus falam yujib fiha sayyan. Berarti kowe kaya Ibnu Abbas. Wis enak lek ngaji mbek aku. Wis wae top lek ngaji. Musuh goblok yo tak belo, pinter yo tak belo. Menjen anane iki napa? Merdeka. Merdeka ya. Embo. Wa akhrajal farjani hattasana Israil hattasana Simak. Ana sing maca Simak bin Harab an Ikrimah bin Abbas qol kulul Qurani utis kabehane Quran aklamu ngerti ingsun hu ing kulal Quran ila arbaan kecuali papa. Sa Ibnu Abbas mbok tawaduk mbok piye pokoke tak ngitikan semua yang di Quran semuanya saya tahu kecuali empat kata ghislin napa ghislin sebuti ayat sebelumnya apa Kang Ali min ghislin la yaquluhu illal khatib terus wahananan sedurunge piye wahananan billadunna wasaka terus apa awah inna ibrahima la halim la awah ya awah tentang Nabi Ibrahim saja nggih
Awah no? Awah. Terus keempat Ar-Rakim. Apa? Am hasibta anna ashabal kahfi war-Rakim. Ibnu Abbas tuh ngaku semua Quran saya tahu kecuali 4. Lafaz. Nah, aku enggak semuanya saya enggak tahu. Tugale donga iki lho, Rabbi firli warhamni wajburni ku biasa, bar warzuqni fasaira karwan. Warzuqni. Mergo urusan dhuwit no. Pertama biasa, Rabbi firli warhamni wajburni biasa, bar warzuqni fas warzuqni. Jare malaikat Mikael bocah. Mergo apa urusan perduwian no? Perdunyonan fasaira karwan no. Lu akeh wong awam tak takoki, maknane wajburni apa ora roh? Idini ra roh, bareng warzukni. Paham. Mergo urusan apa? Wong desa lho sing awam-awam. Ighfirli gak roh. Warhamni. Tel takoki. Nak warzukni, Mbah. Oh, dhuwit Gus. Mandine, kaya buta huruf. Wong buta huruf kon maca tulisan Kudus Semarang gak roh. Kayak dhuwit 100.000 mbek 2.000. Roh ta ora? Mulane dhuwitku top tenan. Kabare wong utawa roh. Kabar terbaru jare wong-wong, ngedane roh jare. Gak wong edan roh, 2.000 mbek 100.000. Kertas ya? Kertas ya? Woi, stop temen dhuwit. Melintasi batas-batas. Gak wong buta huruf, misale maca Semarang Kudus ra roh. Nak dhuwit roh gak? Roh bedane? Roh. Ribet dhuwit kok. Bisa diraban. Hah? Bisa diraban. Ngono. Oh, ora ya mah diraban-abane kowe mah. Jangan utawa diraban. Mau tau-tau kok jare. Wong aku wong ayu elek ora bedane Gus. Kok iso kroso jare. Repot. Duwe yang kroso ya, atusan ame. Nang buta huruf roh ya? Jelas roh ya? Nak kowe tangi turu. Misalnya kitab Iana mbek bajuri roh bidane gak. Tangi turu, gak roh kan. Nak 2.000 mbek 100.000 tangi turu. Langsung roh. Ya ngono tak kok amat turu. Ke tangi turu, terus tak kei kitab loro. Budi lho kitab loro. Kon milih iki sing Iana ndi? Keliru gak? Keliru. Tapi nak dhuwit 100 mbek 2.000. Langsung bener. Duh. Langsung roh ya? Allah Karim. Ya, jadi Ibnu Abbas ngendikane piye semua Quran saya tahu kecuali 4. Tapi ya kita sepakat, pada akhirnya beliau ya tahu karena tanya lughat tertentu, napa? Tanya lughat. Tapi yang beliau enggak paham karena itu enggak lughat Quraisy berapa? Ghislin. Khananan. Allah. Rabbi. Ini wa'alam. Oh, ditunggu di kesane barokah. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. اللهم يمحل الأحوال اللهم يحل الأحوال اللهم يمحل الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن حال وقفنا وادفعنا شر أهل الضلال وارزقنا ولدنا وأهلنا إلى قمة قومة المسؤول منكم الرجال وحققنا بحقائق أهل الكرب وصل مسالك أهل الجدب وجل الغيب نقل الشهادة وربيت قلوبنا ورواحنا وجسامنا بربنا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورجالنا سلافنا واتينا مزيادهم حتى نكون منهم ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Amin.
يا ماضي لا تبتي يا ماضي لا تبتي يا ماضي لا تبتي سريعا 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 يا رحمن الرحيم يا من أمره إذا أراد شيئا يقول كن فيكون كن فيكون كن فيكون ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السر الفاتحة.